Halo guys, selamat malam guys. Ngasak guys, ngasak jam. Gisok. Master Ray. Aduh, enak nih ucul ini. Ucul. Ya, liane lah. Kayak indoor ya. Guys. Masuk ada guys. Kena guys. Senggol guys. Sini tidak. Pingin tidak. Oh iya tidak. Lihat guys. Ayolah, semangat, semangat. Iki kaya jerone cuwili kae, Cak. Ora, guys. Aku duwe lho kok iki. Yo urung mati-mati iki. Tukale mek sarwa kae. Nanti air ya. Yo. Lek nyantol pokoknya kaya nyepe tau piye kena lho. Buat ngangkat tapi lek ora yang pelusut, soalnya kan ora naik karet e. Piye ndang kajangmu kan minggir-ngir ndang, minggir-ngir. Minggir-ngir guys, aku tak rekam guys. Sing penting iki intine sih semangat. Hitung dhisik guys, ngebom iki kurang sitik. HP sing ndi lho, Cak? HP guys. HP bae waktu. Lah, luput maneh. Cetuk-cetuk menyal cetuk, guys. Util-util ini lah. Util-util ini piye? Nah, yo ngono guys, util-util ini. Modrok ora enak anu. Lah, lawas. Double guys. Smack. Smack down nek ngono malan. Iki lho guys inceramu mau guys. Kuning ta? Ya apa apa lho guys iki guys. Lah ora aja sitok wae to nang. Tak tunggu ana aja sitok. Password. Iki lho guys. Apa iki guys? Apa enak geng? Tapi kan modelnya cece-cece. Iya. Balu wis kental kok. Apa sing apik ya kuwi ya? Lho lho yo kabeh lho yo enak anu. Yo mbuh geng lek ngono. Saloke enak saloke ora ya. Kayak lo kari nyaruk loro lho. Hmm? Kari nyaruk loro. Pas lho guys. Sampai bangkrut. Rusak wong ora gelem moro. Kena guys, kena guys. Wah. Memperpindah posisi. Tapi kaya bodoh mbak iki. Mata. Mbak iki. Ya, lah bodoh ya. Obat stres. Lah, nyedek kabeh lho guys. Cedek-cedek nang apa guys? Iya, rugi guys. Yeah.
aku tutupe putih elek lho gak. Aku njaluk kepengin iki tutupe sing ireng sing putih. Piye? Masih lanjut. Wis dapat. Ah, lepas lagi. Ndak. Mun jeneng asli ngene iki, Cak. Ha iya to, guys. Yuh. Nek, guys. Warnane opo? Putih. Bau, guys. Oh, meow meow. How to? Yes. How? Yes, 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 yes. Can we see something else? Can we? What? Sing, sing, guys. Sing, adung milih kayak orang pas. Wi apa apa tau wi? Lah iso pokoke njupuk sing panggon loro nih lho guys. Jadi roso. Ora rugi. Iki Ferrari iki jane ya. Dadi ala. Nek sitok oleh melek kuwi. Lek iki njupuk oleh papat barang apa ngerti? Sing dia, iki lah ini komunikasi iki. Nek kabel iki. Ya apik. Pastekno guys oleh telu. Yes. Ayo. Aduh, sitok iki. Wis pol iki. Wis. Aja salah anu, guys. Lah iso tenan, guys, iki, guys. Ayo, serang nek, guys. Aja, guys. 180 ya. Separuh kok yu untung. Alhamdulillah, guys, sudah dapat. Topi kecorong dino. Topi ini ya api kok. Nah ya guys, mau api, cami api cami. Lihat separuh guys, alhamdulillah. Baru neker. Nek nekeran. Tapi neker ini kisah. Iya, geng, iya kisah lu. Kisah-kisah. Yes, gani lu ya larang guys. 300.000 lho. Ngomong. Kok iso ngene nembak iso kaya. Iya to. Tapi tuh kasih yo iki, Cak. Kaset. Oke, Cak. Oke, lanjut. Oke, guys, dilanjut disambung videone sesuk neh. Aja lali like, komen karo subscribe. Bye.